Ayo, tak pinggir, ayo, tak pinggir, ayo, ayo. Kiri kanan, kiri kanan, ayo terus. Terus sampai kelewati garis, minggir, minggir, terus garis. Sampai melewati garis. Ayo sudah enggak minggir, ayo minggir. Sampai mundur, ayo mundur, mundur ale, mundur. Pelan-pelan. Tengah sini, ayo tengah. Lainnya mundur, ayo mundur, mundur. Lainnya mundur, buang. Ayo.
kiri kan kanan kiri kanan kiri. Ayo, ditontonnya. Kiri kanan gitu loh. Kanan, ayo kanan, diangkat kanan. Kanan, kanan. Kanan, kiri, kanan. Bos. Bos. Darah. Sing nyetir iku sing arep dhewe, sing nyetir sing arep dhewe. Ayo kanan, kanan. Kanan. Ayo keburu malam. Ayo. Ayo kanan. Ayo kanan, kanan kiri. Kanan. Kanan kiri. Wes lurus, banter. Sop, sop. Kanan kiri, sop, kanan sop, kiri. Sop. Ya gitu loh. Ayo terus. Aja guyon. Wes sing arep iku nyetir. Wes sing arep guyon. Ayo, terus.